Assalamualaikum guys, selamat sore. Raid kedua guys, usung-usung jenazah guys. Usung-usung jenazah. Panas sepol. Alhamdulillah. Eka Husada. Cus. Sampe ning keterangan aku nang menawa mbiyen aku sing kelangan pengen dinas. Salah lali. Wingi ngene nanti ngene wis lali. Iya. Luar ya. Asline ning mriki kita griya ben. Ngono. Dhe ta mela perumahan iki. Ning rumah. Kenapa? Suwun bronto len. Emang cuma